Jika kepada pilih sebelum dan dalam buat pada setengah setengah lakukan etan laga semua ketemu cahayu gawe kangane hatiku maksud pinten langgalu pamujiku wangi rahayu lapie kena ya kene tak atu kabare ora esok ora sore kelingan sasolah bawangane nyatian krungu suarane apa meneh yen nyawa eseme salah manis ya manis pancen eseme nggih maklum ya Pak Dek nggih wong kula niki sejatine nggih tesih bocah dek wingi sore. Aduh, omongnya di sini gedawan sikil lho Pak Dek. Lapie kena yo kene tak atu kabare ora mungsrone ibaku iso nyandeng sliramu cahayu jadi suku kuntur iki kagem para ramu sekitar budaya ini berapa ya yuk suwe orang ketemu cahayu gawe kangane hatiku tak suniten langgalu pamujiku wangi rahayu lapie kena ya kene tak antu kabare ora esok ora sore wong kelingan sasolah bawangane nyaten krungu suarane apa meneh yen nyawa eseme segera mati kalah manis ya manis pancen esemu ipa bunga hati yang ayu aku
anugerah Gusti. Bisa nyangge seliramu cahayu. Hae sedang lalakan enten esemu.